Kuwi direwangi tenan Mas. Mulane aku nek krungu swara banter ki wedi. Oh. Dhisik mbokku lak meteng to Mas, wis meteng gedhe. Bingung, wis krasa wis buka enek selawe mbokku dhisik iki. Piro? Buka kok selawe. Buka kuwi. Umume piro? Buka buka papat. Lah ya papat. Akhire nerabas tengah sawah. Dhisik kan ora nek dokter, eneke dukun bayi. Iya iya. Akhire mas tekan sawah lah kok udan deres. Bledek lah. Dahsyar. Mbokku kaget, aku metu. Serut tingak tingung bledek mak. Dahsyar. Aku mlebu mak serut lho, mlebune saking kagete bledok. Dahsyar. Metu. Bledek dahsyar mlebu metu akhire mbokku jahitan 15 Mas. Ya aku mergo mlebu. Apa mungkin kok jahitan 15? Lho saking kagete lho. Iya iya. Dek, Cahyu. Sopo bakul pentol? Nembang ya, Dek? Nembang Mas. Nembang. Iya.